Padahal stok iwak nduk kulkas iki ono ae rek, tapi yo mbo bendino aku kok bingung ape dimasak opo. Halo rek, assalamualaikum. Ketemu nek ambek aku ibu anak satu sing merantau ya rek. Aku biasa belanja iwak iku seminggu pisan, tapi teko omahku nggak tak catet ape tuku iwak opo. Pokoknya sing ono nduk pasar ae lah. Bareng wis mulai teko pasar lho iku rek, iwak iki ape dimasak opo yo. Pokoknya nek masak ngene iki aku yo mbek mikir rek, menesuk iku iwake dimasak opo nek dimasak podo ae engko nang belenger. Makane kadang arang-arang tak selingi ambek tahu, ambek tempe, tak opo kono. Pokoknya gak bendino mangan iwak terus lah rek. Terus aku wingi iku tuku urang setengah kilo. Sing seperapat wingi ko iku wis tak masak dan ini karek seperapat ae rek. Terus udange iki tak campur ambek buncis biar gak polos gitu loh rek. Terus aku nggae bumbune ya bumbu iris ae. Mbok iki jenenge masakan opo? Pokoknya ngene ala aku ae lah. Lah iku mau bahane wis tak siapno kabeh. Iki aku karek ngombahi siji persiji ya rek. Ono sayur buncis, urang, terus bumbu irise sing mau ya rek. Oke, bahannya iki wis resik kabeh, langsung ae digoreng dhisik urange. Urange iki tak goreng dadi 2 sesi ya rek. Soale engko tak cemplungno kabeh jelas matenge suwe. Udange wis mateng, saiki genti goreng bumbune dhisik. Kaitan aku nglebokno bawang putih mbek bawang abang dhisik, nek wis layu disusul ambek percabeane ya rek. Nah, terus nek bumbune wis mateng kabeh langsung ae lebokno sayur buncis mau. Terus iki tak bumboni ambek saus tiram, uyah, penyedap rasa ambek gula ya rek. Nah, piye masakanku simpel banget kan. Sadurunge dipangan mbek sego iki tak cicipi dhisik rasane wis pas apa urung. Dan nek aku wis manduk-manduk koyo ngono berarti wis pas ya rek rasane. Bojoku wis mulai kerja dadi langsung ae tak pangan wong loro ya rek. Pokoke tek mangan bareng ngene iki enak lho rek. Iso-iso digawe nambah penafsu makan. Kadang bojoku iki ora gelem ngetok nduk kamera, kadang yo gelem embuh aneh wong iki. Ya wis tutuk kene ya videoku.